Oh, Iki apa ta ya? wis ora apa-apa wae lah. Tibake cah iki yo enek rambuté ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Ya. Kita ngimpenmu kaya kuwi ta ngimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki model kowe yang ngopo to? Aku ra roh api ya iki, api. Kurang besar. Kurang medun. Ayo joget deh. Awas gocekno. Lek gocekno le. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to Ken? Ning ngisor keplinya. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. banting aku. Ora niken iki halus kok. Wah lumayan iki. Iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, gini. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempala. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Kok keringet to kuwi? Banyu. Nguyuh kok ning geger lho niku. Aku yo ning geger. Tibake Kaya bayi ae yo geger. Ya kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku Ora rasa aku. Iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Saiki iki kurang medun iki. Jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu lho tak geretku tak kira lek lulane. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Wis saged. Oh, to mok jelasne bahasa Indonesia ya kena bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki ya? Lah eman nih. Eman ora pelit. Ya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh.